Bismillahirrahmanirrahim. Diri pun ini. Efya juz setunggal halaman 106 likur. Ingin kulon ini. Niki kita waca maknane riyen mungkin kita terangake sak kabdare. Bismillahirrahmanirrahim. Bal takadi balik meh apa fitratun nufusi kedadiane awak-awakan iku tashadu nekseni apa fitratun nufus bikauniha kelawan anane nufus iku maghurotan kapeksa tahta tashirihi ana ing pawengkone oleh ngerehaken Allah wa musarrafatan lan den tasarupaken bimuktadho tadbirihi kelawan patrapane oleh ngrumat Allah. Walidzalika lan kranane mengkono-mengkono bal takadu fitratun nufus. Qala dawuh sapa Allah taala maha luhur sapa Allah. Afillahi ana to iku ing dalem Allah syakun utawi mamang. Fatiri samawati kang dadi akan langit wal ardilan bumi. Walihada lan keranane iki-iki. Afillahi syakun ba'asa. Ila akhirihi ba'asa ngutus sopo Allah al-ambiya a'ing para nabi salawatullahi alaihim. Lidakwatil khulqi krono arai aja-aja ing makhluk ila tauhidi maring tauhid. Liyakulu krono arae ngucap sopo kholqi la ilaha illallah lafal la ilaha illallah wama umiru lan ora den perintah sopo kholqi ayakulu ing yanto ngucap sopo kholqi lana ilahun walil alami ilahun lana iku tetep kedue kita ilahun utawi pangeran walil alami lan iku tetep kedue alam ilahun utawi pangeran ora dikongkon ngucap ngono mesti fa inna zalika mongko setuhune mengkono-mengkono niku liyakulu la ilaha illallah iku kana ana apa zalik iku majbulan den wadhekaken fi fitrati uqulihim ing dalem fitrae akale kholqi mimabda'i naswihim saking kawitane cukule kholqi wafi unfuani sababihim lan ing dalem pertengahane umur nome kholqi walidzalika lan karanane mengkono-mengkono majbulan qala dawuh sapa Allah azza wa jalla wala in sa'alta lan demi yukti lamun takon sapa sira Muhammad hum ing kholqi hum ing kufar ya kena man utawi sapa iku khalaqani tahake sapa man as-samawati ing langit wal ardolan bumi layaquluna mengko yekti padha ngucap sapa kufar Allahu yaiku Gusti Allah wa qala lan dawuh sapa Allah taala maha luhur sapa Allah faqim mengko jumenengna sapa sira Muhammad wajhaka ing rai ira Muhammad lidini maring agama hanifan khalih condong fitratallahi ya fitrah Allah alati ya fitrah fatoro kang nitahake sopo Allah anasa yang menungso alaiha yang ngatasi alati alaiha yang ngatasi fitrah la tabik di la ora ono ganti iku maujud li kholqillahi maring ketitahi Allah dalika utawi mengkono-mengkono la tabik di la ila akhirihi iku adinu agomo iku alqayimu kang jejek faidan mongko nalikane mengkono-mengkono napa niki wau nggih fa wala insa'al tahum niki wau fi fitratil insan iku tetep ing dalem kedadiane menungso atau fitrahe menungso wa syawahidil qur'an lan dalil qur'an ma utawi barang yughni kang wis nyukupake apa ma an iqamatil burhani saking ngedekaken dalil walakinna tetapi ne utawi kita ala sabilil istidhari ing atase
Walakinna tetapi nikito ala sabilil istidhari ing atase dalan jelasake wal iktidai lan anut bil ulama kelawan ulama an-nuzuri kang ahli ahli bicara. Iku naqulu dawuh kita min bida'atil uquli. Iku setengah saking cepete akal annal hadisa utawi ngucap annal hadisa. Annal hadisa setuhune barang anyar iku layas dagene ora ngalap cukup apa hadis fi hudusihi ing dalam sifat anyare hadis an sababin saking sebab. Yuhdisu kang ngenyarake apa sebab hu ing hadis. Wal alamu utawi alam iku hadisun anyar. Faidan mongko nalikane mengkono-mengkono wal alamu hadisun layas tagni orang alap cukup apa alam fi khudusihi ing dalam sifat anyare alam ansababin saking sebab.